manismu kango jiwa lho nak ning syutingan kan nek ngene iki kan demes lah nek ngene iki coba lho Mas Mas ngopo to kok kok kaya nganggo koyok ngopo gondo lho caidan kaya lho hagawe rucite gale mbaya madhep aku to Mas roro ngopo apa ngopo to Mas kang nadya ngopo to Mas ora apa-apa lah ngopo iki arep poso kok terus dadi aku ki ya menghindari maksiat mripat kok iso maksiat mripat lah kok ngene lho oh kuwi Pak dadi wow surga bapak opo kuwi lancet to ya wis nak aku ning kene we nah wis ngono upama munduta rohmi Mas piye mlaku ya mlaku ning rasa kemaki-kemaki ngono lho dadak mbok oke ngene mbok biasa lho amit-amit jabang bayi disekseni arwah danyang kene muga-muga kowe ra pulih dadi mlakumu kok ngene terus ya ora lah kowe iki kemakine ra blok dadak mbok ngono-ngonoke ora kok ngono nyat kahanane ya ngene kok cerewet ya iki kok kaya laku batu ya tertentu tak turuti lho di syuting Mas ibarat wong numpak perahu ngopo aku kaya kancamu kaya kancamu TPA aku ya kaget lho asikile karo gajul aku adep rono kok jan ayo kira ngopo lho rono mantene pun rawuh malih yo lumampah tanpa walah neng matiane jolo ngembun ngono temah kuncing anggen jong neng pagulingan ayo langgame apa Mbak Laras selendro no rumah samu apa lah kowe mau selendromu selendro Karang Pandan kok ketoke kepiye ora kok ngono sakene kowe lho obone wis selendro lho kene bawa selendro iya sayang kaya iso takoki mau selendro jan kopong tenan cah iya apa kopong kok kopong lah ya ora roh apa-apa nyanyi nggih halo we becek paten ana timbang berbisa
Nggih Mas, niki dan tak lupa mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Mas Muhammad Susanto Jatinugroho. Kalian? Dan Mbak Reni Andika Sari. Ya semoga menjadi keluarga yang bahagia sejahtera Amin. selalu ya Mas. Amin, amin. Amin kayak nanti paringi momongan kayak nang meteng ya Mas. Amin. Amin. Iya ya, kamu. Ora arep pamer untuk. Apa ta? Ora kok piyake nek cilik ngono ta? Mas dan terus. Lanjut nggih. Iya. Urip ana kota gedhe gawe tak tukone. Iya, lolo. Kesini La. Aye, apa wae senadyan sasideman mesti kasembatan. Luwe becik patenan timbang perpisahan mrenggagang Sulistya dari wangi samudana marang keluarga garwa Dyah Praputra liwat kencanging hatismu nenggegah hanggadang rasane hatiku senadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ladeni salahmu mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadung korang rinto jiwa ragaku kakurang kahormatan mamprong roboh repinjo. Apa ta Mas? Mulane nek latihan ki melu. Latihan napa tanggapane jak arang-arang kok latihan. Lho piye to Mas? Lah sampean nanggap sampean tekan kene 3 juta lho. Kok jenenge tumbak cucukan Lah piye to? Apa enak MC setugel 3 juta iki lho. Kuwi iso dikekrek wong kowe kok. Kowe iki setugel-tegel ning yo bojomu manak. Ya Lah iya alhamdulillah. to lho ya kok metengan bojomu kaki. Bojoku kok sote meteng kok ras-ras iki. Niki pun anu lho Pak, anake pun kalih lho Pak. Urung Niki meteng melih lho Pak. Urung lagi siji. Lagi siji. Lah kae sing renek ndas. Kae karo kowe no ngawur. Lah iya to. Anu sih. Ditongake wae sampean lancar. Amin amin. Di syuting. Pis ngono sih. Bis. Sip. Sip. Sip ngono. Sip.
tangan. Arep ngece. Ora, ngece. iku sik anu, sip. Ayo sip. Iki tangan apa laos to? Ih ngamplong kowe ya lara lho iki. Walah, penting seger waras ya, Le. Iya ya, alhamdulillah. Amin. Aku sehat terus kok ta. Apa kulino krungu? Cebol oknam ngono ora krungu. Nek kuwi tenan kuwi ya Allah, ya Allah. Amin amin amin. Ora paling langsung sek. Ayo lanjut. Amin. Kok amin to? Urip ana kocak ati kawita Iya, lolo. kesini Ya, ya. Aye, au. senadyan sasideman mesti gesem badan Sesideman suwuk sembah nuwun Mbak Laras monggo pinarak lelegahan.